pinarak rumiyin sapa? Melita Jaya. Oh ngono. Utawa Bagong, lah mas aku. Kok Bagong kene sing ra trima engko sapa? Lah Gus. Alhamdulillah sowan mapan ing Sukomoro atur lagu utawa tembangan pambuka. Panjen kari-kari iki tak biasake iki untuk limbuan lagu pertama tembangi dhewe. Oh ngono, termasuk iki mau urip pas-pasan ya karo promosi to. Ya. Alhamdulillah urip pas-pasan diaturi karo Genduk Melita Subagong. Oh iya. Kowe iki wong ayu-ayu kok celuk Bagong kok ya. Lah iki tak celuk tanu ning omah meneng bareng Gong lan endi Gong? Wasul Mas. Malah nyauri kok ya. Heeh. Oke, salam mereka sowan mapan dalam agung. Penyanyi Pak Samiran atau Pak Gento Pak Gento muka-muka niat Kang Sarto kersani penjani pun utawa sawi bulbet molok ramak ke Kang Putra yang diberikan Mbak Susanti kalian Mas Anggun Muhammad Wira muka-muka tansa dadyo keluarga sing sakinah mawadah lan wa warokmah tapi saat temennya wong polok romo mahumah ki ora gampang angel-angel ga gampang ono demene ya ana susahe. Oh ngono. Kanggone para kanca-kanca sing selegan ngono kuwi sing biasane ngluyur nek wis palakrama ya ora pati ngluyur. Oh iya. Panjen kudu ngono kok, Yung. Wis ndarbeni tanggung jawab sing gedhe. Ning alhamdulillah, muga-muga entuk berkah saka Gusti Allah lan para tamu agung sing padha kepareng rawuh, sanak kadang pamong mitra tangga teparo, keluarga agung Pak Samiran utawa Pak Gendo iki bisa kasembadan yang setia Kang Putra oleh omah-omah tentrem ayem selawase linandesan wujuding rasa tresno tulus suci lahir trusing Pak batin bisa dadi keluarga sing sakinah mawadah lan warokmah. Allahumma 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 ya sing jawab tak dongake keluargane tentrem. Sing ora jawab ya wis tak dongake anake tambah. Ya. Dadi lho yo men jenenge donga bareng-bareng kok alhamdulillah. Ya diaturke kagem warga masyarakat ya Yung. Coba iki mangku sadurunge budal iki ning dalan aku ditelepon karo Rama Yayamu Sidik Amanah. Mbahmu. Ya. Nggo pisanan nyuwun lagu anu ya saka pondok pesantren Al Badru Alaina Tulungagung ngantru. Ngersake pepeling. Ya. Diatur sing ngakuan dalem saha para kanca dulur kabeh lukunipun warga masakan mapan ing laladan Sukomoro Bu. Buntu. Tembang mriku inggih kula aturaken kagem penyanyi ing menurya inggih menika Pak Goto. Ya, Pak Goto sak keluarga. Wis kaya bapakku dhewe kok, Nduk. Aku wis warene mung lumantar ditelepon Pak Goto. Inggih, Pak, pokoke tanggalnya bisa. Pertil pripun, Mas? Pertil bisa, alhamdulillah. Oh, ngono. Coba kaya ngapa nyadali diaturke tembangi pepeling dados. Yo to yo. Yo yo. Ati abi. Untuk sebejo sukis. Oke masukin pedang. Okay, Mas.
iku perintah agama ngelingono ing donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa sapa marang punju tembangan pepiling yang gue pepiling tuh meraping sama ijik kabeh sing podok bareng rabuh mulo kang soko kui kapor nyoto kena diarani ini sama ijik ora lali karo poro waduk sino tetepi kalau ada tetembungan kuduiling lan waspodo paribasane oh ngono wajib dati makhluk ing Gusti Allah ya kudu manembah marang pangwasan ing Gusti Allah kaya tembang pepiling imung becik kok nduk ya kelanganane kang masukin medali. Oh ngono. Ya diatur ke dise. Ya. Yang kira sepantas mundutan. Ya pepeling ki ngono nduk. Dadi kapor nyoto yen wong Islam ya wajib esok salat. Dadi syariate ya dinyangi, hakikate ya digunakake. Oh ngono. Dadi kuwi kridaning panembah ya yo. Nek wis kapor nyoto bisa nglakoni apa sing dadi wajib awake dhewe minangka umating Gusti Allah. Insya Allah urip ki tentrem kok nduk. Neng pikiran ki ayem utawa adem. Oh ngono. Contone kanca-kanca sak rombong nak sering tak jak wayangan ngaji neng ngantru kono. Iya. Dadi do apal kabeh. Wo syariat ki nek dinyangi tanpa hakikat kuwi padha karo suwung. Ngono ki ro. Agus barang ya ro. Ngono sajae hakikat tanpa syariat kuwi jenenge batal. Iya ngono. Ya yes, batal ki apa ta wurung. Iya. Coranune puyang pajingan paribasane. Nggih, muga-muga dalem menika silaturahmi wonten dalam agung Pak Gento, mugi-mugi sedya panjenengan sak keluarga bisa kasembadaning gegayuhan, mantene ya tentrem, ya ayem, ya dadi keluarga sing bahagia mulya selawase dadi dudu bebasan donya prapteng delahan. Oh ngono, delahan ki apa akhirat akhirat. Kuwi ngono pangkat takon tak tapuk pisan rumahku. Mungkinan delahan ki akhirat. Oh ngono. Kaya takon ora takon darani nyatru kancane kok ya. Tapi menika mumpung wayahe mangsa kala isih sore mriki kula aturaken kagem pinanganten kekalih kula tak nyuwun swanten kalian Mbak Sendur to Mbak Sri tembange apa? Lho sing ngene magepokane karo manten no apa? Uler kambang.
manten kok ular kambang. Lho piye to kowe iki manten apa dianggep ora nganggo peralam pita ular. Mulane kowe nek roh ana jone kembar mayang kae lho. Kae yo mujudke peralam pita gegadangan to dedonga kanggo pinanga nganten dimen kembar wayangane ya to. Kembar katresnane tulus suci lair tu sing batin sing kakung tresnani sing putri yo tresnani sing sing kakung ora mayang men mentoleh. Oh ngono. Kuwi kembar mayang isen-isen renorno jane iki wajibe urusane dudu awake dhewe. Urusane sapa? Urusane dagelan nunggu. Oh ngono. Dadi enek uler-uleran, enek manuk-manukan barang ngono kae, eneng tuwuh. Ya, coba Mbak Sendur. Mumpung slendro-slendro mawon nggih. Iya, mumpung Sendur lagi karenan penggaliye. Biasanya nek tak kon ular kambang, ular kambang neh, ngono iki biasane Sendur ngono karo Wahing. Iya. Terus dehem nirokke bojone glowok. Dehem po baung ya. Latraken kagem marep ni sepuh sing bodo keparang rawuh. Sanak kadang pambung mitra tangga teparo Pak Yai Bu Nyai komplit lah pokoknya. Ya. Ugi kerabat manten. Oh ngono. Ya, uler kambang. Ya. Becik. Mumpung sing gender lagi riang penggaliye. Wah, tenan. Sing gender iki pokoke tenan. Aku ngumpul kuwi seneng apa keslim ora iso mbedakke. Kuwi. Oke, slim lho. Seneng lho. Urip pancen kudu seneng, ngono lho. Guyu kuwi ya, siji wong guyu, wong seneng kuwi kuwi melancarkan peredaran darah nek kowe paham. Lho, ping pindone ngawetne nom. Lho, ngono. Mergo bahagia. Oh iya. Bahagia. Kok ya. Terus ke, yo terus karo ngece Melita kek Melita ra nyawang. Ayo kapokmu kapan aku yo ngono. Abace. Lah kowe iki nyang opo kok ya. Ben Mbak Sendur wae, ya Mbak. Abace. Ngalam ngalam dunyo ninggal atata urip mung sedelo yo a sing dalu tak momon wopo bae tak kira momon lupote hae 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 sing dalu bocange nyuwun gending tembang tresno kembang tebu katur dumateng genjik-genjik apa iki kok genjik-genjik iki apa iki anak celeng apa iki wis pokok punju lah saking kula Mbah Gendo grup request. Oh nggih kok genjik iki ning ya ora apa-apa lah wong ya kuwi jenenge keakraban iki ngono kuwi ora beda kaya sing ibot kuwi nang omah celukane gembos lho. Jadi sing melodi iki ning omah celukane Tomin lho. Merko keakraban. Oh ngono.
di ngebas kayak telu ane mendes lho neng omah ngono kuwi lho keakrapan ngono kuwi ya ya sendur ki neng omah telu ane mendung lho ya tentang ngono kuwi ya mbak. Bebasan ni Mbak Lestari wis peparing bebungah wujute uler kambang nduk. Dirasake ya kepenak tenan ning kuping rasane kaya nyampleng ning rasa dadi ayem. Ternyata nih pancen ya swarane sendur pancen. Oye. Oh, iki kotlo kok gemblung. Lho omong ya penak lho ngono ki. Iya. Mumpung ngengi temu kak ya. Kagungan dalem menika Bapak Samiran nyuwun tembang tresno kalian Sri Huning. Oh, yeah, Sri Huning. Sung dalu Mbak Yutange, kula saking 8 sekawan badhe nyuwun tembang menika salah tompo kahanan kalian dalan anyar. Temahipun kagem kanca-kanca pan berat kiru digareng. Oh nggih, iki mesti Cak Sukes CS. Tembangnya saya tunggu Mbak Yutange, terima kasih dari 8 sekawan Gayam Gurah, Woto Untung Subejo, Kusnadi Kenti Adin Penges, Sukes Agus Gento. Nggih. Terima kasih minum Fanta di dalam taksi Mbak Merita. Kalau senyum ngetoknya gusi lah. Orang itu tak tambah ide. Mau tambah ide wih orang ngono hati nih. Yo minum Fanta di dalam taksi Mbak Merita senyumnya paling seksi. Lo sing bener tak kok yo. Iya. Saking ngarit kiwir kauman pare ki dulur lanang. Sepiku Dewa Tresno jaman edan eling Bali kalian urip pas-pasan nggih urip pas-pasan diaturke Merita iki mau. Cuma mriko kagem Pak Parno Aviandi Garman nggih utawa Gareng Mania kalian Sude Kempes Ugos Daya Kru Cakra Budaya sedaya warga Sukomoro Puntu sugeng midhangetaken lan kagem Kang Mas Gareng sukses selalu amin. Arif Icik Iwir kauman pare tak tambah icik ben rada apik. Arif Kiwir kok ya. Sundalu Pak Rudi nyun tembang nggih menika Karangkates kalian Dewa Tresno. Nggih. Saking Pak Heru Gempolan semoga tambah jaya selalu Mas. Nggih, terima kasih. Wah, ana fotoe. Fotoku ki bareng dipoto kok apik ta aku ki. Lek ngilu kaya wedhus aku ki. Bareng ngene kok pantes weh. Dan kaya bupati. Bupati Tangerang. Mari jandu no kok ya. Sendalu kirudi kula badhe nyuwun tembang menika pupu sing kal